Wela dalah. Anoman. Seuh dosa kumuro aku wis ngerti karo sliramu, sliramu ngleboni sayembara entuk gawe. Saiki munggah oning pertapan Kendali Sodo ki arep ngopo? Anoman. Ora siji ora loro. Ingsun iki arep kepengin duwe sisihan, kepengin duwe bojo nanging ngleboni sayembara ora entuk. Nomor loro nek aku krungu nek pertapan Kendali Sodo iki ana Bethari saka kayangan, mulo tak jaluk Anoman. Kena dijaluk Bethara Bethari Darsanala nek sliramu bisa ngelangkai bangkene Anoman. Oh, kelakon tatap dadamu muntah. Lu dilamu sumyur kuandamu. Wah. Ora susah kagak wis metu coba ae. Mapan sak matianing aloko ong busur tambur suling pepandeten galudak bendera makondo mawarno warno mindo jalatria sri kawuryan. Ongkek-ongkek. Kawula nuwun dhumateng sabda pangandika Gusti. Kowe iki dadi setan wis suwe apa urung? Nggih, wetawis saking Nabi Adam dugi sapriki kula pun dados setan. Nek ngono iku aku ya padha karo kowe setan. Awit seliramu wis dadi setan saka Nabi Adam nganti dina iki nggodani menungso iki ora ana lerene. Wong sing arep padha tumindak becik neng kowe ya digodha. Ngono-ngono nggih, wong kula niku pendamelane kae niku kula nggodha supados mlelu teng kula, sasampunipun tumu teng kula kula bunga. Oh, kaya iku padha niatku ya kaya iki. Aku arep nggar duwe bojo nanging kok kangelan malah diadangi karo Anoman. Ngaten panjenengan monggo menawi badhe perang kula teng wingkinge mawon. Loh, ana setan ora wani karo Anoman. Sebab nika ngebengi Kendali Sada taline kalimat syahadat Gusti, kula mboten wantun. Oh, kaya ngono. Nek ngono tak lakonane dhewe. Suramrata Jayamrata ampiaken kaya wong jolo kinapa wakul binaya mangap. Woi. Keparat arep dadi pepalang. Saben-saben aku duwe kersa
Anoman kang bakal ngalang-alang. Wela dalah. Ais. Noto ngendriyaksasa Ramaruta Bawana lan Warayang Panta Bayu niki gambare buta Pak. Buta niku tinata mrebut tatanan utawa ribut orang nganggo tata. Niki napa-napa dimangan mbuh batal mbuh haram mbuh zakat. Bu duit sing nikmat niki dipang pangan. Mulane wetenge jembluk kaya niki-niki. Niki kakehan mangan zakat sing ora dibagi. Niku. Ki anggarane wong sing kaya niku ring mriki sing mboten nonton moga-moga nggih. Zakat fitrah wektune badak kon dikumpulaken dateng mriku let sebulan nggo bangun wetenge blenduk ora busung mangsa ora. Yo jan temenan darane Pak niki. Mulane ngati ya. Ngamil niku ana bagiane dhewek. Ngamil niku wis ana bagiane dhewek dadi zakat sing wis dienggo niku sing wis dikumpulaken niku kon ditanjakaken maring sing hak nam nampi. Mriki tambutan wonten mudah-mudahan Allahumma amin. Anggaran aya kebangeten. Wong nyongan urung ngerti kepriye Pak? Ya urung ngerti siki wis ngerti ya dibalek kena. Lho wong wis entong sik kepriye maning dolak karangan. Ya niki. Niki sing jenengane buta, ribut ora nganggo tata, mulane matane mendelik loro kaya srengenge niki haware hawa panas terus. Esuk panas, sore panas. Krana ngangsa maring dunya. Togoke nang ndi Kang? Pengene ndeleng togoke kon metu. Togoke metu karo blendrong kulon Kang. Yeah.
sedulur gunung sanggula nebanjar patoman nanti ngare ngumpe gus kesik tekanin lesus kali gedung jero banyu milik nembang apa bekor Kang? Ya nembang ya bekor itu. Oh kaya kue? Apa dia kata yang nembang? Wong kami cilik tau nembang ora? Ora nembang wong dadi dalang. Kok wira suara pirang-pirang sing gua ngapa ini kon bekor-bekor melu nembang bae lah. Lah kaya diceluk nang benjarane kon ngapa Kang? Ya mbuh yang ora ngerti. Ndara wonten pigati napa? Ega kuwi jana mantri kok. Iki kaya ngene Gustiku Ratu Prabu Dasakumara ki lagi ngoyok-oyok karo Betari Dersanala. Lah aku diawes supaya mbiyantu ki miturut pinemumu ki kepiye kok. Allah, Allah kita jan-jan bingung iki. Sing disangi perang niku Anoman, Anoman niku sekang tembung Hanaumu kaya niku. Hanaumu ki wong sing seneng turu ning turune karo dikira ora kaya rika. Anggur ika ngorok ngiler wis ora kemutan apa-apa. Ya pada karo kowe ya Kang. Ori nyong sioran dasmu. Anggur kaya niku jan brabeh. Brabeh niki. Kula jane ya pun nganggo kethuk, kula pun kaji taun 98. Kajine maring ndi Kang? Bolongi sakau di siji. Kanan-kanan ini kepriwe ngomong-ngomong kok bolongi sakau di siji ini ketikus sama kepriwe ura kaya kurita embok menawa besok bisa lu ngakaji karena waksin ngangkat enak bareng ura ya kebangetan niki nggambaraken Togog Wijono Mantri Pak. Togog niku sekang tembang antogo antasiro go dadio wong sing mulio nanging niki pegawane momongi Ratu Sabrang. Kadang-kadang Ratu Sabrang niku dibeneraken ning sing seng ake-ake niku bedal. Niku. Niki jane perkara main niki antogo sang yang antogo antasiraga dadi wong sing bener niku. Dadi menungsa khusus nang desa ka apa? Campakwah niki ayuh bareng borong dadi wong sing tobat. Kaya niku. Angger pun tobat insya Allah uripe berkat keluargane sakinah mawadah warahmat kepengin ya ayu bareng-bareng dilakoni itu sending lah masa iya lah nek kulo-kulo niki jane ya latihan-latihan kepengin urip sing temenan Pak. Lah apa sih urung temenan Kang? Ya urung agen wong-wongan. Lah sing jelengane wong temenan, wong sing temenan ku sregep ngibadah, ora tau ngrasani tanggane kepethuk ya mesem. Jaman siki bocah nonoman numpak motor aja urur wong tua sing agi nang pinggiran nyekel pit. Disalip pokoke nganti kenal poto digar-garna. Kaya kuwi rita siki. Lah, dadi kepriwe Kang? Kuwi sing maning-maning ya aja dilakoni. Wong kenal pot bener-bener pada diboboki. Oh, kaya kuwi Kang? Iya. Dadi sing mandan nganggo akhlake beliau Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh kaya kowe. Lah sing kebanjure kepriye Kang? Ya ayo padha nyimpang dalan kula. Ayo Kang. Oh
Iku secara wayangnya kaya niku, jelentreane kaya niku pak. Lah siki wis jangkeping waktu sangang perkara arep anak gara-gara. Asih betah pak? Kon tekan jam pira jamku jam loro ya. Niki jere garap gari gara-gara. Ning sedulunge gara-gara kula njlentrehaken wontenipun gunungan. Gunungan iki bisa dikias dadi segi telu. Menungsa urip teng alam dunia niku ngambah alam telu, Pak. Bu. Bu. Pun ngantuk? Temenan. Aja nglomoni kiai nek. Angger wis ngantuk ya uni turu, ngajak bali. Niki. Segi telu. Alam telu menungsa ngambahe alam kandungan nomor 1. Nomor loro alam jagat raya niki kulo kali panjenengan bisa kandha-kandhan, bisa seneng-senengan, bisa segala-galane niki teng alam dunya. Sakwise mengko wis alam dunya ngambah sing nomor 3 ya kuwi alam kelang dengan niki Pak, Bu. Jadi kulo panjenengan niki alam sing nomor 1 nang tengah biyunge panjenengan kerasa. Kerasa apa ora? Nah, kenang apa kok ora kerasa? Niku kekuasaane Gusti Allah. Sakwise brul lair ning alam dunya, kon ngambah dalan bener aja nyimpang sekang dalan bener. Contone ngambah dalan bener kepriwe? Ngibadah kelawan Gusti Allah sing temenan. Pingpindone duwe pimpinan umat berupa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banggarane wong Kanjeng Nabi disebut jawab yuk. Nggih. Aja dadi wong mendil. Ngerti mendil? Cara nggonku mendil kuwi medhit, kuir. Sebab sing bakhil-bakhile menungsa kuwi anggar ana wong nyebut asmane Kanjeng Nabi ora gelem jawab sallallahu alaihi wasallam niku termasuk wong bah. Ngerti dhewek pun. Dadi anggar ana disebut niku jawab nggih. Lah ya niku. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki. Niki segi telu terus ngisore ana gambare ya kuwi berupane macan karo kebo, Pak. Kenang apa manggon nang sisih kiwe sing jenenge macan? Jaman siki akeh wong pinter pada kebling. Ngandel apa iki, Kak? Mulane dipanggonake nang sisih kiwe siki iki jenenge kiwe ke raja hutan. Raja hutan buduwe ke sapa bae mbok cilik mbok gedhe niku dimangsa. Mulane digambaraken penungsa niku kon aja duwe sifat kaya sifateng macan. Kaya kuwe dadi ratu wis gagah ujar-ujare maring tanggane bae ora gelem takon. Niku. Wis dadi pejabat dhuwur maring tanggane ora gelem takon. Anak kaya kuwe kene. Anggarana ya padha karo kanak. Nggih. Dadi niki kon buang rasa sifat sombong. Sebab sing jenengane sombong niku dadi angkalane mlebu swarga. Mbok arep kepriwe-kepriwe sing jenenge wong sombong, Pak, batire ora duwe. Nggih. Ora duwe kan kanca. Niki sifat sombong. Pingpindone wong sifat takabur gedhek-gedhekna awake dhewek ngalem karo awake dhewek kuwi ya mengko bisa dadi dalan laknat sekeng Gusti Allah. Dadi sing jane sifat tangkabur sombong kula kali panjenengan pun ngertos niku angkalane mlebu swarga. Mesthi arep dilebokna maring neraka anggere ora tobat. Lah sak banjure ana kebuk manggon nang sisih tengen niki nggambaraken menungsa wong sing derma, Pak. Derma kepriwe? Senajan bodho ning ngerti. Napa? Senajan bodho ngerti. Ngerti karo sapa? Siji ngerti karo ngilmune, nomor loro ngrumangsa akeh dosane. Wong sedeng pimpinan wali Syekh Abdul Qadir Jailani bae krasa rumangsa
Bu Pak krasa rumangsa kepriwe? Rumangsane gedhe dosane. Niku. Dosa kula langkung kathah timbang umpruke segara. Dosa kula langkung agung timbang gunung Himalaya. Irfa. Salatullah. Sing Abdul Qadir Jailani baik kerasa rumangsa dosa, dosane gede. Sebab napa? Menungsa nang alam dunya niku srawunge kathah gemien Kanjeng Nabi Adam alaihi salam niku wong dhewekan mbok Pak. Nganti tedak turune nganti pirang-pirang gak warna-warna pisan. Ana sing ganteng, ana sing ayu, ana sing pengkerang, ana sing polang. Ana sing irunge mancung, ana sing irunge dempis, ana sing pesek, ya men malah dijambekane irit ora gelis mati. Niku niki kabeh-kabeh niki wis cinipta dados setunggal kaya niki umat teng alam dunya niki kon pada saling rukun lan rukunan. Aja pada bendeng ceweng, pada diwehi nyawa. Nggih. Kaya kuwe ora nyebeli katone. Nyebeli apa ora? Nyebel, nyebeli wis nyebeli domongi ngayel mangane akeh utang ora nyaur-nyaur. Kuwe jajal. Kaya ngono kaya kuwi anane kon kepriye? Mulane siki ayuh pada bareng-bareng didandan. Wis arep. Dari ngurung banyak kon medhun jam pira? Ngertekan ngesuk ya tambahi tran potek. Waduh, itu tukang banyu mas mengene. Rong jam pak melakune mau rakunruk ngarepake tronton. Padang gawani barang-barang abot, arep disalip kecempet ora disalip suwe pisan nganti turu nang buri. Lah niku. Alhamdulillah tengah wulu dugi mriki ya pangapunten iki Pak nggih. Sebab sedaya kula niku mboten kesengajaan. Lah kula mangkat teng kroyang nggih kaya niku, lampu merah suwe ora lumrah barang wis ditututi maju Abang Maning. Lah niku. Dadi kula akhirnya kesendat-sendat waktune tapi ya mboten sengaja niki, mboten krana sengaja. Kulo niki dugi mriki nganti tengah wulu dadi panjenengan pun wonten sing rawuh teng mriki kulo niku nembe dugi nggih nyuwun pangapunten nggih maning-maning ora kaya kuwi anggere kang undang bareng ora sih ya bodho wae niku disambi Pak niku unjukane bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin esih diwehi kenikmatan kon ngombe Pak banyu bening rasane seger krana pangrasane kulo panjenengan iki war waras jajal anggar ora waras kira-kira segera apa ora nyong karo rika irunge pileg bae rong dina rong bengi rika tes waras rong bulan gersulah apa ora kena nyebeli menungsa kok ora ora sih gue nah iya wong diwai meriang telung dina nyong lah pileg bae kok itu orang mari-mari padahal mene telung dina tes waras rong tahun gue tes waras rong tahun pileg telung dina gersul disyukuri krono kenikmatan sedaya kala wau diparingi dening Gusti kaya niku dadi apa-apa ke karo syukur mulane sapa wonge gelem syukur bakal ditambahi kenikmatane lan sapa wonge ora gelem syukur siksane Gusti Allah luwih perih loh anggur iku dulu ana wong mati bali cokane kowe Pak bali kepriwe jajal siki urip nang alam dunya rekasa apa-apa kurang mlebu mung tengah biyunge tayeng gue anggar ana wong ngayel kaya gue Pak semau rek nyusah gara marahi tiru yang beneran bareng ora ya ora apa-apa wong iku genah kaya gue ngadepi wong ngayel cokane kaya gue tapi teng mriki ngoten pengayalan nggih niki kula terasaken sengi sore niki Pak ana gedhong suwung niki ibaratane niki kijing teng kuburan dijaga karo buta loro niki cingkara bala karo bala upata nek secara agama niki jenengane malaikat mungkar nakir sing nakoni kula kali panjenengan manro buka ya daripada ngantuk gentak ngapa sih gue apa kaget yuk berarti normal dan iki berarti normal sing jalan wong kaget iku jantungnya sehat bu
Angger sing lemah tuh ning gabruk. Niki, niki. Malaikat mungkar nangkir jaga sak kiwe tengening kubur melebung kubur nakone kulo panjenengan nalikane wis mujur ngalor. Ini ngajak kelalen taline diudari, Pak. Angger ngubur niku taline diudar, udari aja dicorna bae melas. Ana sing ngasaken bisa jadi pujungan. Tapi ya mbuh ngerti urung Rika. Niki. Malaikat mungkar nakir niki gedonge gedong suwung. Gedong suwung niki ibaratnya kicing tengah ndape niki onten jisim ih jisim yang menungsa mulo dino malam Jumat ahli kubur tilik ngumah ngandel yang onoh ora yang onoh njaluk diwacano acan Quran sekalimah ayo niku mbok pak teng mriki. Ora diparingi ngusap dada mrebes mili bali nyang kuburan kudung tangan tetangisan tapi sing akak ora ngandel kadang-kadang malam jemuah jajal yuk Rika golek ngaji niku anger malam jemuah cokan deres apa ora nah cokan deres apa ora dari ngora gue ahli kubur gue tilik ngumah nang kono jadi nangkene anane angger lagi waya maghrib oleh nonton TV karo ngaji akeh ya memper wong ini berebutan remote gue malam jemune gue hari becik becike wong is Islam dijenengi sayyidul ayami gusti gustine din dina njaluk ngapura dah tobat nang dina jemuah malam jemuah niku bagus banget lewi-lewi gelem deres maca Al-Quran sing ora teyeng maca kulhu yuk ping teluk kaya dene maca telung puluh jus ngandel ya kurang ngandel ya bodoh wak wong nak kaya niku sing bisa maca Quran jadi deresi ala-alane malam jemuah niku paling setitik niku maca Yasin angger bisa maca surat Al-Kahfi dilanggengaken insyaallah rezekine gemrejeg kaya banyu sing udan gemrejeg wengi-wengi kae ning ora karo bledhek yuk rezekine barokah Kang Mas Rika dodol esuk saumpama sing dadi bakul mie ayam dadi nasi goreng nang pasar dilala wong bengi maca surat Al-Kahfi maca surat Kulhu nang kono sing tuku pada akeh pada gantian nganti tekan antri kepengin dilakoni lebih-lebih ibu-ibu kakange lunga ya kakange lunga kerja panjenengan nang omah nglakoni salat duha insyaallah ati waras bali nek kakange ya waras gawe ber kaya kuwe wong sing akake domongi angel nggih kaya niku engko dadi pertakonan kubur sing ditakoni nang kuburan man robuka sapa pangeranmu bisa ngucap la ilaha illallah teng alam kubur mangan dewekan Kang sedina sewengi ahli kubur nyeluk-nyeluk nyong karo dikasih ngesu urip keping lima ya ibnu adam anna baitutut anak putune adam sejatine aku ke panggonane panggonan belatung celuk-celuk mulane kadang-kadang pangrungu kula panjenengan iki cokane ana swara nging nggih mboten niku ahli kubur lagi celuk-celuk dikasih kayak mutan ya ala-alane dikirim fatihah sepisan yang illa ruhi anggar gue ramane gue bingung ya illa ruhiyatihi al-fatihah disebut jenenge insya Allah telingane niku golen dengung ya mari ya niku ini ngajak kurus kupingnya panas nih kan ngerasain ngepong kia genah ya gitu rasain ngepong kia paling-paling sekaek oleh ngomong karo anaknya pada bayang ngerasani jenengane engkau lagi ngerasani kita ngerasani gue sebab sih jenengane wong ngerasani wong yuk niku ora urip dalan maling suwargo jajal siapa wong kira sih seneng banget ngerasani wong ngacung oke coba ngerasani wong niku ala alaning pegawai niku ya dadi nyumpetaken rejeki besok siksa kubure nangkara ya banget temenan nggih sang soyo dalu rasa pyor lintang kumedhap
Titi sunyo tengah wengi lumrang gandaning puspito ing karengganing pujaniro ong sang ticoworo mbrengeng lir swaraning madu bronto manung sum sarining kembang sak surute ngarko gumantuling ratri sak jawining ratri dering wonten ingkang sinarita amung sang sita resmi inggih menika tasih ulih pangapurane Gusti Allah Kang Maha Suci pinaringan sih tresna mula humuk-humuk saking pucaking ngungkir katingal semburat pilih saking bang wetan sak menika dumadining goro-goro Eka bumi dwi sawatri gunung catur samudra panca taru ong sat pangonan sabto pandito asto tawang nawa dewa dasa ratu dumadining goro melu goro-goro pak dumadining goro goro-goro mongso kastiko sirah juga iku gara-gara ning jagat nanging sanes gara-gara ning ringgit sanes gara-gara ning setan jin setan bergasakan nanging gara-gara ning menungso ing jaman edan mulo diarani goro niku menungso ing jamane apa tandane goro-goro ing jamane dan sanggon gon sami edan kipraing kondro nek orang edan ora keduman mulo jaman siki jaman gara-gara niki akeh wong padha ngramal tekane dina kiamat pak mula akeh wong sing padha tumindak nekat tur jahat sing nekat seng saya berkat sing nekat seng saya nikmat niki jaman goro-goro sebab nopo wong bejat malah munggah pangkat sing nekat malah berkat akeh laknat akeh pengkhianat manungso ora gelem podo sol goro niku jaman sedikit kaya niku mbok pagi dan niki akeh wong podo takabur tumindake ngawur sing takabur seng saya kap seng saya makmur sing subur sing ngawur seng saya makmur goro niku sing tumindak ngawur malah dadi subur wong tumindak tabur kabeh podo makmur tur tambah makmur kabehane opo sing dinjangkah keturutan karepe senengane pada rebutan manggon nang dhuwur niki jaman goro arteng mriki ta ora ana kayane. Mudah-mudahan mboten nggih. Niki jaman goro-goro. Sing akeh padha ngungkurake maring panembare lali karo zate, seneng karo donyane lali karo anak sedulure. Sing disenengi banda dunya nanging lali karo alam akhirat. Mula dadi drendenging goro-goro ning menungso. Tonjung bang terat
pancen bener kandane para ulama. Yo. Bapak agama iku kang luwih utama. Luwih utama. Ngaji iku kanggo mbrantas kebodohan. Mula ayo padha ngaji sing thank you.
poso menis sanes tejaning kegodongan sanes tejaning sapu. Inggih menika tejaning menungso wulu cumbu. Inggih menika kilurah Semar. Niki teka gara-gara ki Pak nggih. Niki gara-gara meture Semar gareng Petruk Bawor sekang bahasa Arab Pak. Samiru khairu fatrukil baho. Napa? Samiru khairu fatrukil baho. Podo tandango siro maring perkara kang bagus lan tinggalan siro maring perkara kang lacut. Niki mulane metune kilurah Semar angger mesem wiro wis ora samar senajan to sudra pokro ora pokro ki kiai ki nggih Pak. Napa? Kiai sing jenane kiai ki wedi karo Gusti. Ya niku dadi anggarane kiai ora wedi karo Gusti Allah udu dadi kaya niku. Dadi kabeh-kabeh sing dilakoni niku ngati-ati. Nah Ki Bodronoyo Ki Lurah Semar niki kiai pamong sejati. Mulane ki duwe kuncung. Kuncung iku ngaku lan ngacung, Pak. Ngaku karo ngacung ngakune la ilaha illallah ora ana pangeran kang den sembah kejaba namung Gusti Allah. Ngacunge asyhadu alla ilaha illallah Muhammadar Rasulullah niku anggrahi salat 17 rekangat sedina sewi kaya dene lagu caping gunung miki. Miki caping gunung, Pak. Kepengin maning undang maning emben. Sik kok didobeli maning ya kepriwe. Sebab napa? Sedaya kala wau niku Ki Lurah Semar niki ngemong mulane niki senajan kaya niki niki duwe watak sing apik. Nggih. Duwe watak apik karo tangga ya srawung ka apa maning kon kumpulan segep Pak. Ana sing kon kumpulan RT ora gelem. Niki. Kudung nayogjane apa sing mimpin kudu manut karo sing mimpin. Nang RT dipimpin ya manut, ngon kerigan ora mangkat. Kon ronda ora mangkat alasane jare kesel. Kowe. Ngene anak. Padangane. Niki. Lah niki sing nang ngarepe niki gareng. Gareng niki mripate kero nggambaraken wong nang jagat ki seneng milang-miling karo duweke tanggane, Pak. Mulane kero. Batire tuku mobil, matane mlirik slerek. Iku ya. Batire tuku karangan, atine deg-degan. Batire bangun gedung tuku karangan, tuku mobil mati. Kowe. Ki sing jenengane wong iri. Aja ditiru mbok mripate kero kaya nolo gareng. Terus duwe tangan ceko. Dadi pemuda aja seneng plek-plek karo batire. Jaminane nang alam kubur dipreteli nang malaikat ku temenan. Ana masalah ora denger-denger regudu gawok nang motor ngar-ngar-ngar bocah nang nyeroma ditarik gawok motor dikamplengi duweke sapa sih kuwe. Cokan aja gue ora. Ampun kaya niku nggih. Sebab menungsa niku padadane urip. Angger menungsa padadane urip kudu krasa rumangsa diwai ur. Jajal ibune nang pedangan niku teng dapur niku ngrajangi brambang ngrajangi lombok krasa mblindene apa ora? Rasane pedes jeroane rika nyogi apa nang jero? Banyu degan sing nang kanan dhuwur kok rasane rega gulani kapan rika? Lah arep ora syukur kepriwe kaya kotok wis keton. Lah luwi-luwi srengenge sing nang puncak kono dhuwur pisan. Sorot maring dunya bisa panase kaya kae. Lah ngene nang bun-bunane kula panjenengan sepira rarane? Jajal, padahal nang akhirat besok kaya kuwe. Garis sedetik sepengawes sekilan yu karo srengenge. Nggih. Mulane siki dilinglingi kelawan kalimahe Gusti. Seneng ah? Seneng yasi? Seneng sholat? Seneng kumpul-kumpul tahli? Jajal siki dangdutan karo ngaji akeh ndi wonge? Weh, sebab napa? Wong ibadah niku alangane pirang-pirang rasane duwe rasa kepengin mangan bakmi. Ngerti bakmi yuk? Bapake ngertos bakmi? Bakmi udu sing putih sing kuning nang warung bangsane cor udu bakmi niku singkatan sekang bebek aras-arasan keset maras isin. Wong arep ngaji kok kaya kuwe. Wis arep ngaji dimodali niate lah bebek. Kyaine ganteng ora bae kok. Niku. Cokan iki kuwe. Lah aras-arasan nyong sikil lagi pada lara kabeh kiye kok. Mau gara-gara nyetes nutuk.
terus gari maras. Lah maras mbok ketemu kayung ndutang urung nyaur. Isin maning lah wong nyunggang kudung enggane maring arep ngaji nyunggang kudung nyontong kadung urang sejege urip nyunggang kudungan ya isin. Lah niku. Dadi penyakit bakmi niki udah penyakit udah panganan tapi penyakit dilakoni niku dihapus dibuang. Ayo pada bareng-bareng ukhuwah Islamiyah. Islam dimajukaken. Aja nganti kula kali panjenengan nyekel agama Islam setengah-setengah. Wis ngarep nuntun dunia akhirat, Pak. Duwe bojo salehah. Aduh, rasanya jeneng nyampleng temenan, Pak. Apa kowe ngerasa kena? Ah, insyaallah. Panjenengan kepengin ya jolannya kena. Niki. Niki. Sebab napa? Ibune karo bapake sakwise ngaji niki belajar bu basa karo bapake. Menjadi wanita soleha tur dadi tepatuladaning mbok bocah. Niku. Niku gareng niku njlentreh nae. Lah niki teng Petruk. Petruk niku irunge dawa mertandakna wong sabar, Pak. Ana masalah apa bae sabar. Tur ambekane kiye ya dawa. Kenang apa? Gua mikir luas nek ambekan dawa layeh-layeh bisa ngerencana sing urung keleksanan. Tapi dengan catatan dengan jalan sing bener. Niku sabar digambarkan irung dawa. Dawa niku artinya tambah. Tambah neng ati niku kesabar. Sabar niku. Terus duwe awak wetenge melentung. Tapi melentungnya ini melentung sehat. Udah busung yuk. Yang melendung sehat. Gambarakan menungsa nang alam dunia seneng duwe wewehan ya gue nggo benahan maring akhirat. Gue contohnya sedekah. Rika maring eneng nggak apa cangkingan, nggak apa pura mau. Tapi nggak duit. Enggak rekon sedekah ora meneh man. Temenan. Gue panitiane gawakna kotak. Kon sedekah. Ora ya ora apa-apa niki. Sebab sedekah niku sing bakal jamin. Niki awake dhuwur. Dhuwur niki menungsa niku duwe jangkaan, Pak. Jangkane urip dunya lan akhirat niku supaya bejab bisa mulya. Mulane teng mriku kula kali panjenengan urip kon ngati ya, ati. Lah niki bawor. Bawor niki lacut artine bagok niku lacut. Tapi pada lacut niki wong nang wayang niki nggo gambaraken tro nggih Pak nggih. Niki lacut. Lah sing jenenge tumindak lacut iki bakal mbesuk ulih apa? Ulih ora nanalia kesengsaran. Ya niku kon mangkat layat ora gelem mangkat, batire ninggal ora gelem melu tilik, lebih-lebih nang pinggir masjid wis ana Allahu Akbar Allahu Akbar. Tilek-tilek nang omah bae. Wis bareng wurunge anggar lagi mangsane tahlilan tekane dindewek. Montep banget ana berkate gedhe. Ana berkate cilik lebih luwih ana amplop ya la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ora ana amplop nang isor ganjil gelas ya. La ilaha illallah. Rasa banget. Lah niki. Ampun kaya niku nggih. Awit sedaya niku amal soleh sing kedah becik sing kedah dilakoni niku keikhlasan. Pada-pada sing kok sing perintah tahlilan iki kudu wong sugih, Pak. Sing perintah tahlilan kudu wong sugih yen wong sedengan. Berkata cilik oleh gelar-gelar kelas ora nang mebel lan nang kono boro-boro kipas angin wong kipas pedangan ora anak. Iya jadi dinyak nemen-nemen. Iya nang kono genah oleh tahlilan karo ngantuk lah sing penting nyongoni tapi kewajiban niku sing jenengane dongane panjenengan niku ora ikhlas mengko akhire malah ndadekaken dredah nang dunya kelawan akhir kaya kuwe wis apa ya wis hah kuwe langgare ditagi kon joget apa patut Pak patut apa ora anggar patut kon joget aduh itu digangene anggar kon joget anggar kon joget temenan tapi anggar ora uli joget ya ora joget nyong tawa karo Rika uli apa ora seneng Rika ndelok joget ya ya sinden aduh banget boleh ngebon Pak jan aduh banget boleh ngebon sekang sumpyuh Pak sumpyuh kok sejen kecamatan karo nyong
Tapi alhamdulillah wong tresna duga krono kepengin ngetunak kyaine nang nyong tak celuk. Alhamdulillah bisa. Kesindene dalang adiun ke siji. Tegawa. Jane cocokan melu nyong tapi oleh melu nyong ketemu nang bis. Nang ketemu nang bis melu nyong Kakang Dipak ben ora paham dari nyong di dalang. Niku. Niku. Napa? Kesuwen? Kesuwen apa? Kon joget? Lila ikhlas panjenengan iki dijogetaken? Ben pada-pada niki aja dosa nggih. Kula njaluk ikhlase panjenengan. Monggo niku, lenggere kon joget ngangge Sekar Gadung monggo. Kula tek ngaso karo udud ya kena. Thank you.
nggih. Marem. Niki netepi syarat jalukane panjenengan, nggih. Niki pun kula laksanakaken. Lebih-lebih ngeri kagelem nanggap sing sama nginutuk. Murah meriah pokoknya. Hubungi bae Pak Tas Sliman. 5 juta uang pertama jare ki monge. Sinang pinggir e. Lah niki. Niki terus pun perkawis lacut wau pun dugi. Lah niki krana napa? Menungsa sengsaya tua sengsaya akeh godane, Pak. Nggih. Sengsaya tua sengsaya akeh goda. Mulane ana tembang jenda-jendi. Jenda jendi lintang pra donggo niki jenda jendi lintang pra donggo lintang niku digambaraken ulama Pak. Ulama niku kaya dene lintang. Mulane rika sing seneng maring ulama, para kyai, para ustadz, para guru babagan ngilmu agama sing urung bisa niku dikawruhi. Tongkat mujar pitung arum. Tongkat mujar niki mlakune kula kali panjenengan sing tumindake niku kula kali anggota pitu niku kono obah kabeh. Obah ngapa? Obah ya kuwi disangung ibadah kemaring Gusti mambune men arum dadi wangi. Wong seneng maring kiai, mereki maring kiai para ulama, para ustaz, para guru mengko dadi derajate diangkat Pak akeh niku wong duwe ilmu diangkat dening Gusti Allah niku. Siwiyung. Siwiyung padha lu. Mayu si wiyung niku setan bergasakan arep nggoda kula kali panjenengan anggrika seneng maring Gusti Allah seneng dhepe-dhepe karo para kiai para ulama al ulama warasatul anbiya selamat sekang godaan setan lan tentekan janggitan mailu ilu kemamang bading ke Demang kemamang bading ke Demang sing arep gugah karo panjenengan gelathok asile bali mburi cicir manyulur nyulur singkat bae belis dedes bading peringis setan yang ngadangi lawang lah niku akhir ceritane Pak wong sing saya wis bengi wis rong jam lebih nggih wis rong jam lebih akhir ceritane niku babaran Dewi Dersanala dijenengi Raden Wisanggeni delengene Wisanggenine Wisanggeni niku tembung sekang wasingun honiun jembar tur sugih dadi bocah satria nggih wujude kaya kiye dadi bocah satria ki mbelani maring kebenaran mulane ki ditembak ngakak-ngakak dimimis malah mringi sekti mandraguna mulane anggere de bocah cemplungna kawah canda di muka Pak yuk lah cemplungna kawah jutune nang kene ki dicemplungna pondok kaya kuwe maring pondok sing kira-kira panjenengan mampu golek mbayar sing gratis ya nang gone nyong gratis ari gelem SMP anak SD-ne ta urung anak TK sing sana niku niki dadi wasingun honeun iki dadi bocah sing migunani nang alam dunya lebih-lebih kok dadi pimpinan sakwise dadi bocah dadi wong tua dadi kiai seneng duwe anak saleh mbok Pak nggih. Lah niki wasingun honiun jembar niki anake Raden Janaka. Raden Janaka niku satrio Madukara madu padha ndawakno sira karo maring wacan Quran dadi seneng padha ndawak-ndawakna maca Quran maksudnya sing suwe golek terus yuk Kang insyaallah mengko gayuh maring suwargane Gusti
niku kaya niku. Jadi wayang pada wayang niki kamu surasa. Aja kur senenge nonton wayang kaya rame ya perang karo kiye. Kadang-kadang kaya lah rame banget karena kongkeke mau. Dile kongkeke ndi kowe miki? Digambar namaning. Nah, kiye, sing siji mau. Lah sing kiye-kiye Kang. Yuk. Ki anger sing kaya kiye. Niki gambarna menungsa niki nalikane urip nang alam dunya niki wong slewengan. Slewengan apa nih? Duite nggo slewengan. Lebih-lebih ragane nggo slewengan. Niki rupane kaya kiye mengko ngadobong. Ngadobong nang neraka kaya kiye-kiye. Neraka jahanam sing murube ijo riyo-riyo. Genine bisa malik putih krono mbakar wong kaya niki. Nggih. Dadi ngati ya. Hati, ayo bareng-bareng dan niku ngenjelentrehaken setitik. Nah, mekaten ingkang saged kawula sampaiaken mugi-mugi wayangan ing dalu menika niki ndadosaken hikmah lan pengertosan dumateng para jamaah sedaya. Awit sedaya kala wau menungsa niku isine kur urip bener kelawan luput, ya kuwi al insanu mahalul khata'i wa nisyan. Panggonane luput karo lali, mugi sedaya niku dipun ngapurane dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, sayyidil awalin wal akhirin wa salam tabarau tanggul ashabi sahadatina rasulil ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin, amda syakirin hamdan na'imin, amda yuafini amma huwa yukafi ummasidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yambaghi wa zikali jalali wa adimi sultanik. Allahumma firilil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum alawat. Allahumma ini as'aluka yumna wal barakah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah miftahul jannah. Rabbana hablana min azwazina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil mutaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahir rabbil alamin. Bisiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sedaya lepat nyuwun pangapunten awit rombongan kula kathah lepatipun nyuwun pangapunten nggih papuk nggih. Akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rabbi.